yuk. Mau jalan-jalan di malam hari, mencari suasana malam, cari suasana malam. Cuacanya lagi cerah. Gini ya. Oh, jalan ini makadam. Oh iya, tak apa-apa wes, enake wes, kira-kira enak. HP ini kira-kira sampai runtuh. Tuh. Wah, lewat perkampungan dalam. Wah, ini adem. Hawanya dingin sekali, saudara-saudara. Hawanya dingin. Oh, nomor selamatan asal di gunung gitu. Tidak lo, selamatan. Monggo saudara. Adem temenan iki, Cuk. Yo, adem. Ono, ya mbok mes apa iku? Oh, dikai lampu dalane rusak apa? Jembatan sing ambrol iku dikai lampu. Ono lampune bae, Cuk. Ono lampune. Apa langsung apa lewat kono? Ini jalan jembatan yang ambrol, saudara. Oh, ini tuh, ini jembatan darurat, saudara. Jembatan darurat. Langsung ini ya. Nenono yang udah di kono ae kok. Wah. Adem, dingin. Aduh, ini kira-kira ya sekitar 14 derajat mungkin. Adem ini tambah naik kira-kira 14 derajat. Hawanya dingin, jalannya sepi, manggar buka, toko nih. Parungnya, buka itu. Alhamdulillah. Blok ini aja nih, segala panganan. Jepret. Masuk. Jom, saudara. Adem. Kono aja. Kono kan suwe dak tolak kene yo. Terus ketemu bapakne sapa? Bapakne mung sapa iku sapa? Kale bojone Wahid biyen lho. Sarip, Surip. Kok ono warung iki wis suwe ya yo. Oleh setahun. Iku
Luwe setahun. Mari ngono di prai ono setahun. Jadi anu malah iki. Nonton sekolah. Tapi yo alhamdulillah mau nek koyo di lingkungan kene kan apa ono pepadange ngono lho. Aku ndak pati ketok ya nek bengi ndak nggo kacamata ya. Motone rada raweng. Ya enak bengi-bengi ngene kene ono ngene iki. Suasanane kan ketok alami nek ngene iki. Sampeyan nek pancen dadi kampung yo. Ganti anu ponakanku. Yo rumah kuwe oleh yo tiku IP-an ku. Yone kakang anu kakang bapak. Sampeyan dadi kampung suwe ya yo. Oh yo. Ono 20 tahun. Obuh. 20 tahun dadi kampung. Jalan Merapi nomor 5. Ya rada tuwuk yo. Mriki mawon Pak anu sane mriki larene. Nah. Ya. Enak Sul ngombe teh bengi-bengi Sul. Aku kebuan tepus. Sampean kene on tepus kono ya. Sampean kelahiran tahun piro, Cak? Lahiran tidak perlu. Kate 13 tahun mbak aku tuan sampean. Aku kelahiran 70. Awet nomor berarti sampean ya. Ya wis tuwek. Cak, Iku apa jenenge? Yo wis ya opo. Tapi kabeh ngono nek jare aku teko pikiran. Iya, saiki contoh ngene ya yo. Nek wong wegah ya dolan ngene sampean ngono ngene. Kira-kira sak umur-umuran sampean ndono wis ya, mesti wajah iku berubah nemen ya. Iya, heeh. Awet jagongan lah gampangane ngono ya. Enak bengi-bengi ngombe teh itu di suasana malam ini. Suasana malam ini hawane adem. Tengaren iki anu iki mau duwe karep rene. Wis sabene duwe karep ya, cuma kanca iki repot ngono ya. Ayo Sul, anu kesuk ndek kono Sul enak suasanane ngono. Mosok jamin ngono. Ayo wis ngono. Kate ngarepe iki ya kebon-kebonan ijo-ijoan. Ya ono bludukane iku. Sairi dhisik ana ndi saiki yo? Oh, saire iku ono anu ya. Ono penanggal Kemamang. Oh, nang Kemamang. Iya. Tani paling wonge saiki. Ndek Kemamang kan daerah sawah ya. Kok koncoku dolan dia ini golongane taki. Terus taki nang pancen. Tak iya. Sampeyan tebus koncone sopoan? Kowe yo akeh lali. Tapi arek-arek yo landak lali. Golongane Su, bapakne Samo iku yo kancoan ya. Su iku Sumardi koncone sampean? Kanca. Cak barengan cak umuran paling yo. Palingnya iya. Tapi yo sik anu sampean ya. Kanca dolan. Kan ngono biyen dol aku dolane nang kutho. Iki kok saking gladak iku ndak jebol rame paling ngene kok. Jare aksese kendaraan teko kulon iku mau kan ndak iso ya. Ya mek untunge kaya gladak iku mau yo kaya jembatan iku mau nono sing liwat ngono ya. Kok moro-moro ambrol untunge nono korban jiwa iku. Ya untunge dikei jembatan darurat iku mau. Iya. Yo kena diliwati.
Oh, enak Sul. Adem-adem ngopi teh hangat. Suasana nih hening adem. Arek-arek mau padha ngejak ndelok Jackson di Di Sembona. Bon. Sampean kok ndak budal? Aduh wegah wis ngono. Sing di tepus iku ndelok men. Ndelok. Di kandangan iki saking anu ya yo. Apa dalane yo? Kok saking dalane kaya ndek tebus, kaya ndak menggok-menggok ngono yo ruame. Enggak itu 24 jam yo. Heeh. Masa 24 jam anu Yo. warunge. Pokok ndak payah wonge lah. Pokok celuk ngono ndak tahu kale. Tapi ya iya. Jenenge Aku kapanan nih sering rene kalau nggak aja lah kaki turun boli di wong polsek sering rene. jagongan dek ngene iki. Seneng ngene ya yo. Aku dhewe sik rusak iki. Kok enak suasanane ngono. Ngarepe yo Tegal-Tegalan yo curah iku. Lain daripada yang lain ngono loh. Enak Sul. Makan kerupuk enak Sul. Memiliki kadar gula darah tinggi, kolesterol, serta tekanan darah tinggi. Nyatanya, faktor-faktor tersebut bisa meningkatkan risiko penyakit jantung menyerang. Jantung atau Enak, banget. cukup minum 2 kapsul 3 kali sehari. Dan rasa hangat serta khasiatnya jamu kapsul Jiman Pro sudah ini suasana malam saudara mangan tahu dari BPOM Indonesia. Gue tahu apa sih tahu hangat Jiman Pro, sahabat sehat keluarga Anda. Gue tahu hangat Dapatkan Jiman Pro yang asli dengan kemasan warna putih kombinasi biru. dengan suasana malam mangan tahu Ngombe kopi ya. nah kopi hangat teh hangat nah nggak enak saking ngilate ngilate jadi diperiksa no enaknya tadi itu bojone poni yo uang dia Dari